Bismillahirrahmanirrahim. Dua-dua jadi berlaut saling keting-ketingan. Andi Kala usdawuh sapa sahibun nasihat dalam kitab An-Nasihat wala yutalliqul orang obat sapa zawal hai zaujaila lidororin kejubuk krono pemlaratan yang aku kan ketemu apa doror hui zaul minha saking zauja kasuri hulukiha tegese kaya alani budi pekerti zauja wa daumi taufiya tiha lan ora alani nuhuni zauja bihati lawan hati zaul awak ayah aku tahu ketemu apa doror hai zauja minggu saking jauh tegesi walam tusma orang den meruhake sapa wadon lahu kudu lebih dalam hak fa intallah kaum kalau megat sapa zauja zauja falaya ta'arud ora ono liri sapa zauj li marang ibu-ibu zauja wa injuna lamun den takokake apa anda saking wadon pada akan memulai tarut ikutin keker ada mutab tinggi tegesi utawi orang ini megat wadon indah adami loho kedorori ikutum ing dalem anak indah adami loho kedorori ikutum ing dalem tepai orang ini nusule kemelaratan minahadi masanya salah sini zaujatil akhari marang ngeni bahwa saya damul bukan limsaku bermarufi kelawan colokan bagus wa taqwa dan uta'arudin utawi orang yang melili dikri amaran mutur mutalakoh badatollah ya ikan badani mekad zauja iwa ya ada muta'arud kasri atas ibu aran mekad bilisan kelawan colokan bagus. Dawanya kalau kita nasihat, sahibun nasihat jauh. Mau ngelana macam lagu ini kejogoyan kemaratan saya jawab tuh. Kaya bukti tau wong wadon kang ora gelem nyukupi hake wong lanang utawa hake wong wadon ora dicukupi nuli wong wadon ora trimo. Nah, iki kok nyamane ojo ngasih bisa kecuali ini urusannya nggak gini bab keharangan jadi nalika akhiri umpamane sing wedok wis gak kuat umpamane engko nalika akhiri jogo nggih kersa kuwatir zino nggih utawa nalika gelem diwayu nggih nek legowo kan diwayu ada orang gelem wis pipi meneh kan ada sing penting kanggo jaga ora kejebak ning nggone nglakon sing haram nggih jadi sing dicontohke teng mriki kaya eleke pekerti utawa wadon sing ora gelem nyukupi ayo wong lanang malah bekti wong wedok jangan elek muni-muni nggih umpamane wong lanang ojo nyebut-nyebut wadone. Nggih. Dadi nalika akhire pamane kok ditanah. Kino yo ben kok karo kekino wis kalau tadi terus yo ora cocok. Kadang-kadang apa ge selebriti tadi wah dikira karo karo. Nggih. Sing wis ora patut. Nggih. Jadi ojo ngasih celane pasangan niku bekas pasangane niku terekspos teng ngene luar.
Yen ditakoni perkara bojone aku tunda dikeker. Yen ora indolake kemaratan sang siji marang siji. Jadi njogo itu aja seperti ini njogo. Ya, orang itu kemelaratan atau salah satu pihak. Ya itu yang diarani imsak bil ma'ruf. Ya. Suma kola moni jauh sekolah Watuhatun na'ufil mahduri kamaniha minjarihin makuri Tuhan tawi bukti ini saja Tuna itu dicegah fil mahduri dalam barang yang haramati Kamaniha kaya dicegah sopo saja minjarihin makuri Sangking ngamalake perkara kangunan tokde Ino Kala usdawuh sopo sohibun nasihati nasihati dalam kitaban nasihat wala yuti'u hala rakana ta'at sapa lanang hae wadon bi muharram ning dalem barang kang perkara kang haram. Ndang perkara kang haram mutabaqon alaih kang den mufakati apa alaihi atase muharram. Bi khilafil muhtalif tegese kelawan didoti karo perkara kang den sulayani fihi dalem hukume al Fala huma wa kuwenang apa dalih kedue Fala huma wa kuwenang kedue jauh dalih kau lai mengurung-urung bakat takli dan karena anut iman marang wong ya Allah kang indahake sapa man hormat tahu kesalamane muhtal ida lam yuati kekalane ora nekani sapa man dalih kae mengurung-urung muhtal ila tazahuri marang gegambang masalah wa tak buil rohasi lan niki piro-piro kemurahan walayan nahu halan orang nyegah sapa jauh dari jauh jami mubahane sangi gawe barang kang menang wairamus talusai kang ora den bilang olo kalau silhari tegesi kaya nganggo sutra wadha bilan emas amal mustabisang anak pun barang kang den bilang olo ala di yadri kan femelo apa mustabisa bimuru hatiha kelawan kaprang dari jauh-jauh kaiti khodiha kaya uling ala budal hijamatain tantu khirfatan ing dadi penggawean ala tu basiro ing atase ora gepok sapa jauh-jauh ilaman angin wong kajuju kang menang lah kedua jauh-jauh mubasaratu apa gepoke penggepoke manfalah mongko menang kedua jauh manuhau lai nyegah jauh min dari kasang murung-murung mustabisah wahada utawi iki dahil wa yuhada muradun nadimi yaiku perkara kang den karepake kang den kersake Kyai Nadim Tokate wong wadon marang jauh ana ing lakoni perkara haram iku ora kena. Nggih. Dadi nek perkara haram gak kena. Nggih. Kan duwe kewajiban to, nek nawati perkara sing haram kan ora kena. Jauh ora kena nyegah wadon saking lakoni perkara kang menang kang empreh. Nggih. Contohnya jadi sing ditembungke kaprangiran nggih nalika akhiri nggih nalika penggawean rampung kabeh omah karo wong desa nggih nalika akhiri ana wong wedok pasangane nggih bojone niku nggih dadi tukang mbah-mbah utawa dadi pembantune tanggane kira-kira sing betul isine gak patek Joko kaprawiran, nanti dulu. Ya, utawa nopo ki? Yo penggawe sing di menang sing diulang ini nyemprek. Kira niku gak lebih cegah. Wirang-wirang ngomong iki kaya kurang duit padahal kurang temenan. Ya, belanjane kok urane barang lurut ibuan. Nah, mau katene kantor.
Yo pamit dari pembantu ya apa soalnya apa? Ngomong sini lanang apa tek lah. Kan Jawa itu nek kita nasihat Jawa ora ono orang Jogja ana lakone perkara haro kan disepakati haro iki. Nggih. Omane pamidang nggih. Apa kudu mangan napa? Sate kiri lho mane. Wis pokoke ora kena nggih. Karena niku wis disepakati karo utawa nek wong sing kelainan nggih nalika akhire napa nggih bercinta niku kudu roh sing lanang dhisik bercinta karo wong ya ngono niku jadwale sing itu ngono niku gak oleh dituruti nggih dadi betul-betul ngono niku sing mari ndadekno nggih kunyit wong itu dipegat gitu nggih jauh kalau nyekawat ini kalau manut marang mukan nih kotanya harum ini orang kaki marang gampang lagi ini kemurahan syarat. Nah dari sing biasa itu barang-barang sing diarani ora diarani khilaf nih diarani khilaf. Contohnya nopo? Contohnya kayak manciyong. Lah nek bususu oleh iki ora oleh canggung dewi gua, makane sing itu ngono. Ya bentuk ngoten niku. Jadi jauh kena nikah madun niku marang sing nikotake. Nggih. Dan nikoto sesuatu, tiyong niku kan karo. Nggih. Umpamane karo tenan kare-kare ditikoto. Oh, ben aku mbokku pakku nggih dari soal sembayang doangan iki ya umpamane. Jadi nggih. Wis nikah kan ya jenenge hak wong lanang kan kudu njogo amanah pengiran lah termasuk bojo niku nggih amanahe Gusti Allah. Jauh ora nikah saking perkara kang menang kan ora sahur. Nggih. Nek sahur ora kena. Kalau kudu cegah. Nggih. Nah jam ukuran sahur itu sing bingungno. Nggih. Sane ngene. Umpamane ini kan usul kabungnya ya usul kabungi mek rambut ya akhirnya ono perayaan ono kirap nanti dulu mungkin apa ngiring son mungkin teng itu loh kan betul kan wah oke berarti semua tahu oke ini repot oke ini jadi umpamane kabung sok ayo dok ngiring sambore ngaruh juditan umpamane. Ya ku saru ora. Ngene. Nek saru, kuwi mana kudu cegah. Nek sing lanang cegah ya sing lanang iki yes. Repot. Ngene. Nah kalau orang cegah harus ini diri-diri. Cuman akhirnya kan ngono. Mulai pitangone saru apa? Ora ada bentuk saru ngoten niku urusane aja karo wong sing mental-mental saiki itu kan priye ojo nek ora kita iki kok wedok dalan biasa-biasa saja terus carane ya piye-piye jadi bentuk ngoten niku nalika kula jenengan anut karo syariat ya dicegah nek ora ya ora apa-apa urip niku bebas kok nggih bisa kan bebas ngoten sing apik ora usah nek wedok sing lanang wedok nggih jadi nek sing dicontohke teng mriki kaya nganggo sutra utawa emas. Ngoten niku kadang wong wedok menika niku kan nggih ana sing nalika nganggo mas-masan niku bangga to seneng. Padahal sing lanang iki isih ngoten nggih. Masih seneng kok toko mlaku. Wong pepekku dhewe kan. Lah ngoten niku nggih ora kena dicegah wong niku kan tenan masalah. Ini gak wong itu. Nek sementing kowe ngrasake ora didono peso kisah berapa. Nek ambok tukono masak kilo tak pateni kuwi ya serane semono iki bedone. Nggih. Lah yen penggawean kasar kan bisa tanya marang guru makane kowe dadi tukang cantuk kanthi syarat ora kena nandhangi kejaba kang kena ditandhangi dening wong wadon. Iku jauh kena ya enggak jauh. Saking penggawean kang saru. Nggih mamane tukang tato, tukang cantuk, ngoten niku nggih. Wis pokoke kudu
saya itu ayu ayo mana sih udah campur rono nah itu juga itu kan ada juga sering kan pegawainya menang ini kalau ada indikasi lain mulai kan kecoba ini pada itu lain lagi kalau mau ditandai ditinggung pak ya itu kan dikarepake kiai nanti bahwa kamar yang menjadi makhluk semua kola mau dijauh semua kola buat tamuron hasokimi sholati wa alimi dini bahwa selagati wa alami suara al-fatihah الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل أمر من الأول مقتحم يا ربي بالمصطفى ظل مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا مسيرنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين واجعلنا